Nuwun, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Shalom, Salam Kebajikan. Bhagyo Yuwana, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Bapak Kepala Sekolah ingkang satuhu kinurmatan, Bapak-bapak saha ibu-ibu guru ingkang satuhu kula bakteni, adik-adik kelas ingkang kula tresnani. Puji syukur tansah katur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanugrahan, rahmat serta hidayah dumateng kita sedaya satemah ing wekdal punika saged kempal manunggal kanthi wilujeng nir ing sambikala. Kadang kula kelas 7 ngantos kelas 9 ingkang kula tresnani sakedhap malih kula sakanca kelas 9 badhe nilaraken SMP Setunggal Gandusari punika pramila mbok bilih sandang punipun kula sesrawungan kalian panjenengan sedaya wonten kalepatan saha tindak tanduk ingkang kirang meranani ing pangalih panjenengan sedaya kula sakanca nyuwun agunging pangapunten. Awrat sejatosipun kula pepisahan nilaraken pawiyatan punika nilaraken adik-adik kelas kula ingkang sampun kula anggep kados dene sederek piyambak. Nanging kados pundi malih jar kula panjenengan sedaya namung titah sawentah boten kuwawi nyelaki pepastining Gusti ingkang Maha Kuwasa. Adik-adik kula nderek paring pawanget dumateng panjenengan sedaya samedal kula saking pawiyatan punika pangajap adik-adik sageda dados siswa-siswi ingkang tansah bangun miturut dumateng Bapak saha Ibu guru lan dados murid ingkang pinter saha kreatif. Adik-adik ingkang kula tresnani, kula tansah njurung donga lan pamuji mugi-mugi ingkang taksih wonten ing pawiyatan mriki tansah pikantuk pangoyaman Allah Subhanahu wa taala. Semanten ugi kula nyuwun donga saha pangestu mugi-mugi kula sakanca saged nglajengaken wonten ing pawiyatan ingkang langkung inggil. Wasana namung semanten atur kula minangka sesulih rencang-rencang laksana sedaya mbok bilih wonten gang suling saha benjing cewenging atur kula tansah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi